Jaman. Kakang pajak itu podo dhisik. Oke. Piye? Aku njaluk tulung sampean paling ora iso ngendhakake kabeh para andane Kanjeng Wedana Yunipung. Usanane kepiye, Kang? Nggih, ngapunten ingkang kathah ki. Sedaya para panjak kula klumpukake. Nggih, Terus peperangan ngadeg bae penak boten gawe iki boten usane apa? peperangan marang Wedana Ki Rumpung. Andane Wedana Yunipung. Nggih, sedaya para panjak sakmenika kawon. Nggih. Terus pundi niki? Iya, Kakak. Langsung mawon. Terus pundi? Sik. Betul. Kae kok sandi wonten ning gone dalam. Nggih. Panggonge kok katon doyong. Nggih. Akan sajak doyong Katon doyong royong. Kanggo paseksen. nggih. Besok endah kon papan kono katel panggung royong. Yen awake dhewe iki ora mlayu, teges nglametake jualan raga, tan murunga bakal dadi korbane penjane Kanjeng Wedana Yunipung. Ki ana apa iki padha ana sing nyandhakake opo piye? Ayo. Sawah niku. Apa Sawah niku pun jenengan oh ulane kae. lah sakjane sawah menika. Kelir kena barat, kena marut teges kena angin. Nggih. Ribet nganti tumiba ing sawah. Mula kanggo paseksen. Ing papan kono besok rejaning jaman katelao sawah sekelir. Wedana model ngene iki nek ora tukokno obat kuat repot. Ora kuat kakak sikile ra. Pripun? Mlayu kula pripun? Mlayu terus.
urusan kula. Tak ngono Jan. Nggih. Iki dalang ulang ajang iki cetok-cetok. Mayune ijen kok nggawa wedok-wedok iki. Wah, sadine nika sinden-sinden Ya, iki sinden dijake. sak panjake. Kok kanjane? Sak putrane Kanjeng Adipati Carang Soko. Kok ngono? Bablas. Wah lak wong aking. Lho. Wong jalan toko digawa Sak kabeh. ngantene. Tak ngenteni kowe lho. Ayo. Mumpung lang ajang iki. Ayo. Kulon ngidul marani kanthi derajat mambengi sendang iki nganti rantak-rantak srengenge meh wae katon ngumul ana ing jagat raya. Lah ya ngono. Nggih, leres. Monggo iki awake dhewe sik doyak-oyak. Ya, iki lho. Berarti kaya pajan. Iki meh wae pajan. Lho, kanggo paseksen yo, nggih. Andi. Nggih. Iki mengko ing papan kene besok katelao pajaran. Gandeng iki sing doyak-oyak karo wedone Yuruka. Nggih. Mula yen mlayu nggih kuwi nggolong aja dhewe-dhewe. Bareng-bareng jaga siji antara siji supaya ora ana sing kantil ya. Nggih. Koyo ae koyo ngono. Iki anake sapa? Ayo iki, iki. Ayo. Ayo. Kok kecekel siji. Mesti digoleki. Anake sapa? Pentinggi bento iki. Oh, iki. Yo. Kanjenengan iki lek. Lah, wis ngoten lho. Iki kok bocah ngomong wedok iki. Dalan iki dalan. Niki sinden. Sinden. Lho, adine jalan sapa nyono? Adine Nek wis kadung kandel kok ya angel temen to.
bocor dia. Loh, cocok. Bocor mana bocor? Lah, Weh, tadi bocornya weh dono bocor le pam. lah. Yo, weh timbang. Gandrung, digandrung. Yang kang ini. Yo. Kayak jalan Korea. Cakap yo. Belum lagi ayo jam ya. Sampean bocor kurang aja. Tanut. Ganti jam aja. Ganti jam aja. Saya itu rasanya piye? Rasanya piye? Enak. Anginnya nyambung. Wangi. Tambah lalu kowe itu. Pun dalan iki. Kowe ini nak ngambung bocor.
sampean ngelak. Ngelak kabeh. Sedaya para pajak ini ngelak. Nah niku lho. Lah kaya tuku asta to sing bayari sapa? Aku ya kudu bayar. Sawetara kakak-kakak kabeh ya telu ya. Nggih. Jogo kanahyune calon bojo kula lan adik-adik kula. Kang Andi, pripun sampean karo aku golek? Golek banyu ora ketang piye mengko kanggo nambah marang gundange sing rasa salib teges rasa kalak. Haus. Ya. Ayo goleke. Sementara ditunggu kawan kene ya. Bener. Kene. Dapat. Kowe ora kene. Ya jaga karo aku lho ya wis ning kene wae. Ya, sampai tepak. Aku sayang kok. Ya wis iki ngenteni kan. Sing sabar. Lagi pipayan kok yo. Kamu kayak oleh banyu ya banyu. Monggo nek iso. Nambah Ya aku itu baju. Gantian. Silakan. Rakecak sithik-sithik ya. banyu iki mau kok seger Ya, banget seger, iki ya. lho. Ya oke. Thank you. Good es. Nggih. Mengko lek wis entuk bayaran. Maksudnya niki lho, rasanya kaya es teh. Mang tak tukone sak bodo rong bodo sampean. Ngene ya. Iya kakak. Ya ono cerita. Saking anyarku mergo ya ditunggu. Para kadang pradonga, kakang-kakang panjang sing ewang-ewang kuwi sampean-sampean kabeh. Ya toh? Banyu iki mau tengane lak yo kae lho ana sumur. Kulon kae. Kulon kae ana sumur to. Ning emane. Aku kadhe-dhewe kepengin golek banyu ora ana cidhuke. Saking mangkeling atiku sumur kuwi mau tak tendang. Saduk saduk terus sumur kuwi guling. Nganti banyune iso tak jikuk tak nggih ngombeni sampeyan-sampeyan kabeh. Kowe sampean upaya ngono ya kakak. Kula kanggo pasekjen yo, Lik. Besok ing papan kono nalika sumur kuwi tak saduk dadi guling, besok rejaning jaman kata sumur guling. Perkara iki lek malane wis rampung. Kakak. Nah, terus lho. Lah kae kok rantak-rantak. Lho. Terus disaut. Iki Sampe tak saut rocot lae ngono. balas iki. Lah iki. Dipake baju. Lah, ya banyu iki. Ya banyu ngopi. Noto. Dalan Comoyono liwatnya iki. Lang keto. Ning ape mlayu tekan kan diwae wong elek niki nggawa wong wadon. Oh, mama ceng lanang mlayu antel ceng wedok eli, ceng lanang mesti ngenteni. Lah kali ngendi? Ayo di oyang iki. Jaya
mulane kok yo ora tenan Kang. Badanku main yen aku ora dadi tidak umpan ngapa kok do ini. nyekeli wetenge dhewe malah do lesu. Walah. Banget to Kang. Hati-hati lho. Kok ngono ya Kang. Ya mlayu Kang. Pangapuramu sing gedhe yo di kabeh lan kakak-kakak panjeh. Yo kabeh ku mau aku rumangsa sing luput. Mergo sampean kuwi melu aku. Mula bukane melu nggonku manjak karo kumayang. Sampean manjak teges nabugalan. Nganti kedelarang-delarang uripe gara-gara mung aku. Mengko yen pancen dalang sapa nyono nemu kamulyan, aku janji ora sepisan-sepisan bakal lali marang labuh-labuhe sampean. Lah saiki mu sampean rasa luwe. Kabeh mau dadi tanggung jawabku, mula giliran. Ini Kang Joko Ndor. Nggih, kula. Kae kanca-kanca kon nunggoni adikku Jogo Karayone. Aja nganti mengko perangane andane galang sepet dana yurungpa ngerteni lho ya. Oh, nggih. Singitan Santara. Enten ana ing papan kene, aku sing bakal golek panganan ya. Iya Kang. Tak goleke panganan. Sampeyan Sampeyan melu aku. hati-hati yo Kang. Hati-hati yo Kang. Sampeyan melakukan ujuk kene. Sampeyan melu aku wong loro. Sapa ngerti engko entuk panganan akeh wong dikan kanggo wong mangan dina. Ayo. Sampeyan menteni ning kene ya. Sampeyan ora ora. Golek. Sampeyan sing hati-hati yo. Teni